ora permako perici 500 kei dudo ora kei dudo tetep 500 rata-rata ning rata-rata ning iki bocah pasaran beli berapa biji rata-rata rata-rata nggih 4 sampai 6 sampai 10 pinaringan kata pati tumugi iki bakso apa ceritane ayam Bandung Bandung cilok oh cilok Pranilo mekaten jenengan padahal boten wong Bandung nggih juragane Kirang Solo lan jenengan kandangan kandangane pundi Samiranan aku pengenane ra ketok kandang ta pundi nggih Waluru pamaten Waluru prei sekan suring hari ya matarani Mbah saking Letu. Jadi saya ngalunya pinter. 5,000. Jenenge, nopo di pernah mana saya karpe? No.
Cirebon.